Sugeng enjang Bapak Ibu lan para sedherek ingkang saestu dipun tresnani Gusti. Sumangga saderengipun kita mlebet wonten ing pangibadah ing dinten Minggu ing wulan Juni taun 2022 ing tanggal 7, sumangga kita sesarengan badhe ndedonga langkung rumiyin. Sumangga kita ndedonga. Dualah Rama ingkang dedampar wonten kraton swarga langgeng, matur nuwun Gusti. Sanadyan ing wanci enjang menika kawula taksih ngibadah saking griya kala piyambak-piyambak ananging kala pitados Roh Paduka ingkang suci ingkang nunggil kawula ingkang nuntun kawula supados pangibadah menika saged mlampah kanthi lancar mboten wonten hambatan setunggal menapa kemawon. Sawetahipun kawula caosaken pangibadah ing wanci enjang menika wonten ing ngasta panguwaos Paduka. Wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Enjang Bapak Ibu lan sederek sedaya ingkang dipun tresnani Gusti, sumangga kita wiwiti ibadah enjang menika kanthi ngidung kidung nomor 19. Sumangga. Ibadah ing dinten Minggu menika kita caosaken wonten ing ngarsanipun Gusti kanthi pengaken pitulungan kita punika pinangkanipun saking asmanipun Gusti ingkang nitaken langit lan bumi ingkang boten nate nilar ing pakaryaning astanipun saha ingkang tansah netepi kastyanipun langgeng ing selami-laminipun. Amin. Ngidung malih ngidung nomor 7. Sirahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti kita Yesus Kristus
wonten ing kita sapasamuan. Amin. Matius 21 ayat 37 ngantos 50 nggih menika dawuhipun Gusti babagan katresnan nggih kados mekaten. Sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumolong ing atinira lan gumolong ing nyawanira sarta gumolong ing budinira, yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sepepadanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani, saestu kita dereng saged nindakaken menapa ingkang dados kersanipun Gusti, menapa ingkang dados sabdanipun Gusti wonten ing gesang kita langkung-langkung babagan katresnan. Kita asring dumawa wonten ing dosa, kita asring gagal tresnani Gusti lan sesami kita. Sumangga kita sarengan badhe ngangkeni dosa kita wonten ing ngarsanipun Gusti. Duh Pangeran, Allah ingkang agung saha wingit, kalau sami sampun damel dosa tuwin piyawon saha duraka. Menapa malih balela dumateng Tuhan, kalian nyeleweng nilar pepaken tuwin pranatan Tuhan. Ingkang menika doalah kawula, mugi kersa miyarsakaken pandonga sarta panyuwunen abdi Tuhan. Saha Tuhan mugi kersa paring pangapunten sakathahing dosa kawula menika. Dene anggen kawula nyaosaken pasambat kawula wonten ing ngarsa Tuhan menika, boten adhedhasar kamursidan kawula, namung alandhesan kaluberaning sih palimirma Tuhan kemawon. Amin. Pawartos pangampunening dosa. Menawi kita sami ngakeni dosa kita, Allah menika setya duhu lan adil, temah ngapunten sedaya dosa kita sarta ngresiki sakataing duraka kita. Awit dene anggen kita sami kapitulungan rahayu menika amargi saking sih rahmat sarana pitados. Mongko tuipun boten saking kita nanging saking peparingipun Allah. Syukur dumateng Allah awit saking sih peparingipun ingkang boten kenging winiraos. Amin. Kita ngitung malih, hitung nomor sekawan dosa 8.
kitab suci ing enjang menika kapendhet saking purwaning dumadi setunggal ngantos kalih ayat sekawan. Gusti Allah nitahake langit lan bumi dalah saisine kabeh. Ing jaman kawitan Gusti Allah nitahake langit lan bumi, ana dene bumi mau campur baur lan suwung. Segara kesaput ing pepeteng, dene rohe Gusti Allah nglayang ing sadhuwure banyu. Gusti Allah banjur ngendika, "Ana apa padang?" Tumuli ana padang. Padang mau dipirsani wis becik lan Gusti Allah banjur misahake padang karo peteng. Kang padang diparingi aran raina. Dene kang peteng wengi. Mengkono wis dadi sore lan esuk, dina kang kapisan. Gusti Allah tumuli ngandika, ana pepentengan ing antara banyu kang misahake banyu karo banyu. Gusti Allah banjur yasa mentengake sarta misahake banyu kang ana ing sangisoring petengan karo banyu kang ana ing sadhuwure petengan mau. Lan banjur kelakon. Pepentengan mau diparingi aran langit. Mengkono wis dadi sore lan wis dadi esuk dina kang kapindho. Gusti Allah banjur ngendika, banyu kang ana ing sangisore langit ngumpula dadi sanggon supaya kang asat katokno. Banjur iya kelakon mengkono. Kang asat kaparingan aran bumi lan kang nglumpukake banyu diparingi aran segara. Kabeh mau dipirsani Gusti Allah wis prayoga. Apa meneh pangandikane Gusti Allah, bumi metokno tetukuran tetuwuhan kang ana wijine, wit-witan kang metu wohe werna-werna kang isi wiji ana ing bumi. Banjur iya kelakon mengkono. Bumi banjur nuwuhake tetukulan sawernaning tetuwuhan kang ana wijine lan sakehing wit-witan kang metohake wong kang isi wiji. Lan iku mau dipirsani Gusti Allah wis prayoga. Mengkono wis dadi sore lan wis dadi esuk dina kang ketelu. Gusti Allah banjur ngendika ing pepentengan langit, ana pepadang kanggo merang rina lan wengi. Lan padha dadya panengeran sarta titikaning mangsa kang tetep apa dene dina lan taun. Karo meneh padha dadya pepadang ana ing pepentengan langit supaya madangi bumi. Lan iya kelakon mengkono. Gusti Allah yasa pepadang gedhe loro, kang gedhe dhewe supaya mengkuwa ing wayah rina lan kepara cilik supaya mengkuwa ing wayah bengi. Mengkono uga lintang-lintang. Iku kabeh padha dipernahake dening Gusti Allah ana ing pepentengan supaya madangi bumi. Lan supaya mangku wayah awan lan bengi, karo meneh kanggo misahake padang lan peteng. Iku kabeh dipirsani Gusti Allah wis prayoga. Kaya mengkono wis dadi sore lan wis dadi esuk dina kang kaping 4. Gusti Allah tumuli ngendika, ing banyu ana makhluk urip kang pating kruwel uyel-uyelan lan bangsa manuk mabura ing sadhuwure bumi ngliwati pepentengan. Gusti Allah nuli nitahake kewan segara kang gedhe-gedhe lan sawernaning makhluk urip kang pating krogel ana ing banyu. Apa dene sawernaning manuk kang mawa swiwi sarta iku dipirsani Gusti Allah wis prayoga. Kabeh banjur padha diberkahi dening Gusti Allah pangandikane. Padha bebrana lan tangkar tumangkara ngebokono banyu segara. Sarta bangsa manuk tangkar tumangkara ana ing bumi. Mengkono wis dadi sore lan wis dadi esuk dina kang kaping 5. Gusti Allah tumuli ngendika, bumi iki metokno maluk kang urip werna-werna, kewan ingon-ingon, kewan kang rumangkang, lan gumremet sarta kewan alasan werna-werna. Banjur iya kelakon kaya mengkono.
Gusti Allah akarya sato kewan alasan werna-werna. Kewan ingon werna-werna, kewan kang gumremet ana ing bumi werna-werna. Sarta iku dipirsani dening Gusti Allah wis prayoga. Gusti Allah banjur mara kita akarya manungsa kang mirip gambar lan pasemon kita. Iku padha nguwasana iwak ing segara, manuk ing awang-awang, lan kewan ingon tuwin bumi iki. Kabeh serta marang sarupane kewan kang gumremet ana ing bumi. Gusti Allah tumuli nitahake manungsa miturut gambare. Anggone nitahake mirip gambare Allah. Lanang karo wadon anggone nitahake. Tumuli padha diberkahi lan dipangandikani. Padha bebrana hana lan tangkar tumangkara. Ngebokana bumi lan telukna. Iwak ing segara lan manuk ing awang-awang serta sakabehing sato kewan kang rumangkang ana ing bumi iku padha sira kuwasanana. Karo meneh pangandikane Gusti Allah. Lah ta sira iku padha sun paringi sarupane tetukulan ing salumahing bumi kang mawa wiji lan sarupane wit-witan kanggo metokake woh mawa wiji iku dadiya panganira. Nanging saking sato kewan ing bumi lan saking manuk ing awang-awang tuwin samubarang kan rumangkang ana ing bumi kang kadunungan nyawa. Iku sun parangi tetuwuhan ijo kang dadi pakane. Banjur iya kelakon mengkono. Gusti Allah tumuli mirsani samubarang yayasane lan kabeh wis prayoga linuwih. Mengkono wis dadi sore lan wis dadi esuk dina kang kaping 6. Kaya mengkono iku rampunging dumadi ning langit, bumi lan saisine kabeh. Ing dina kang kapitu bareng Gusti Allah wis mungkasi pakaryane anggone yasa ing dina kang kapitu. Banjur kendel anggone karya samubarang kang wis kayasa iku. Gusti Allah tumuli berkahi dina kapitu iku lan disucikake. Marga ing dina iku kendel anggone karya samubarang kabeh kang wis dikatitahake mau. Kaya mengkene crita langit lan bumi nalika katitahake. Amin. Saderengipun kita sesarengan badhe ngegilut sabdanipun Gusti, sumangga kita badhe munjukaken pandonga syafaat kita wonten ing ngarsanipun Gusti Allah. Sumangga kita sesarengan ndedonga. Duh Pangeran, Allah ingkang Maha Agung, Allah ingkang kawula bekteni wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Matur nuwun Duh Gusti menawi ing wanci enjang menika paduka sampun ngeparengaken kawula sesarengan kalian pasamuan ingkang wonten dalemipun piyambak-piyambak kawula sesarengan saged ngibadah ing dinten Minggu menika. Sanadyan kawula tasih ngibadah saking griya kawula piyambak ananging kawula pitados Roh Paduka boten nate nilar kawula. Roh Paduka tansah nuntun ing gesang kawula sedaya lan kawula pitados Kuwaos Paduka ugi tansah Paduka rentaken wonten ing gesang kala sedaya. Saderengipun sarengan kawula ngegilut sabda Paduka ingkang suci, kawula badhe munjukaken sedaya pasambat kawula wonten ing ngarsa Paduka. Kawula badhe ndedonga kondisi ingkang sakmangke secara global taksih nandhang pandemi COVID-19. Sumangga Gusti Paduka tansah melasi kawula, Paduka tansah melasi umat menungso supados pandemi COVID-19 menika saged cepat berlalu lan kondisinipun saged normal seperti sedia kala. Duh Gusti, kaos Paduka ingkang kawula betahaken supados saged nyataken kawula sedaya anggenipun ngadepi pandemi COVID-19 menika. Kesehatan Paduka tansah rentaken dumateng kawula sedaya. Lan Paduka ugi kawula ugi kemutan dumateng sederek-sederek kawula ingkang samangke terus berjuang di garis depan kangge
mencegah penyebaran pandemi COVID-19 menika. Langkung-langkung Gusti tenaga medis lan para medis ingkang berjuang wonten ing garda paling depan. Paduka tansah berkahi kalian kesehatan, kegiatan lan kewaspadaan supados anggenipun menangani pandemi menika saestu tansah binerkahan saking paduka kemawon. Lan korban utawi tiang-tiang yang terpapar COVID-19 menika Gusti paduka paring kegiatan, paduka paring pemulihan, sedaya obat-obatan ingkang dipun ginakaken kangge menyembuhkan pasien ingkang terpapar COVID-19 menika saestu saged dadosaken jalaran kesembuhan, jalaran kesarasan kangge sederek-sederek kawula ingkang terpapar COVID-19 menika. Lan kawula pasrahaken sawetahipun kondisi menika wonten ing ngarsa paduka. Kawula namung nyuwun piwelas saking paduka lan kawula pitados paduka saestu nresnani kawula menika Gusti. Lan kawula ugi ndedonga kagem kondisi bangsa lan negara kawula menika supados para pemimpin bangsa negara kawula menika saestu nggadahi ketegasan ngadepi situasi menika supados kondisi menika mboten berkepanjangan. Kondisi ekonomi, sosial, politik lan sapiturutipun saged wangsul normal malih. Lan rencana anggenipun badhe mlebet wonten ing new normal. Kalau ugi saged sesarengan ngibadah wonten ing gereja. Nanging kawula ugi kedah mentaati protokol kesehatan ingkang sampun dipun tetepaken dening pemerintah. Sumangga Gusti paduka paring kelancaran supados kerinduanipun para pasamuan saged makemal malih wonten ing griya pepujan wonten ing gereja paduka tansah berkahi lan saged kasembadan. Kalau ugi ndedonga Gusti sedaya rencana menika supados paduka tansah berkahi. Kalau ugi ndedonga pasamuan wonten ing pundi-pundi panggenan langkung-langkung pasamuan Kitis Jepara Pepadan Yogyakarta ingkang samangke ugi taksih ibadah wonten ing gereja. Paduka tansah berkahi pasamuan Kitis Jepara Pepadan Yogyakarta milai lari-lari ingkang tasih alit dumugi tiang sepuh paduka tansah berkahi kalian kesehatan kalian pangrimat saking paduka lan kawula pitados Gusti paduka mboten nate nigakaken pasamuan paduka ingkang alit wonten ing Kitis Jepara Pepadan Yogyakarta. Lan sawetahipun Gusti kawula caosaken sedaya persoalan, sedaya pergumulan permasalahan pasamuan ing Kitis Jepara Pepadan Yogyakarta. Kalau pitados paduka yang tansah paringi kegiatan angin kalau ngadepi pandemi menika. Paduka kita tansah paring kesehatan dumateng kawula sedaya lan langkung-langkung ugi Gusti paduka tansah maringi kreativitas anggen kawula ngrigenaken menapa ingkang dados kebetahan kawula saben dintenipun supados nglangkungi kreativitas menika Gusti kawula sami sesarengan saged nyekapi menapa ingkang dados kebutuhan saben dintenipun. Matur nuwun Gusti, matur nuwun. Sawetahipun kalau caosaken pandonga kalau menika wonten ing ngarsa paduka tasih kathah ingkang dereng saged kala unjukaken dumateng paduka ananging kalau pitados paduka langkung mangertosi menapa ingkang dados kabetahan kawula sedaya lan paduka maringi tepat pada waktunya. Makaten pasambat lan pamunjuk pandonga kawula wonten ing ngarsa paduka sawetahipun kawula caosaken wonten ing ngarsa paduka wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Monggo kita misungsung nganti memuji asmanipun Gusti kidung 187. Semoga Kemuliaan
Semoga kita caosaken pisungsung kita wonten ing ngarsanipun Gusti kanthi ndedonga malih. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti matur nuwun. Pangrimat lan panuntun saking paduka tansah kawula raosaken ing wanci enjang menika Gusti. Kalau mendet saperangan berkat ingkang paduka rentahaken langkungi pendamelan langkungi pakaran kawula menika. Kawula caosaken wonten ing ngarsa paduka supados pisusung menika saged dipun ginakaken saged dipun rigenaken dening pradataning pasamuan kangge nyekapi kebetan peladosan wonten ing GTC Parapanan Yogyakarta. Kalau kicaosaken sedaya pakaryan lan pandamelan kawula ing mangsa pandemi Covid-19 menika saestu paduka tansah mbikak talang berkah kagem kawula sedaya supados kabetan saben dintenipun saged kacekapan. Kalau pitados paduka mboten nate nigakaken kawula. Lan sawetahipun kalau caosaken pisusung menika wonten ing ngarsa paduka suciaken supados saged dipun ginakaken kangge nyekapi kebetan pelatosan wonten ing GTC Jepara Panan Yogyakarta. Wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Sugeng enjang Bapak Ibu lan para sedherek. Pripun pawartosipun? Kawula tansah ndedonga supados Bapak Ibu lan para sedherek tansah pinaringan sehat lan ugi tansah nggadahi semangat anggenipun ngadepi situasi pandemik samangke. Nanging wonten pawartos mbingahaken awit sampun wonten surat edaran babagan ibadah ingkang sampun saged dipun tindakaken malih wonten ing gedung gereja. Ananging ibadah menika kedah manut kalian protokol ingkang sampun didamel dening pemerintah. Lan mirungganipun wonten ing Kabupaten Sleman kita ugi nenggo tanggap bencana ingkang rampung wonten ing tanggal 30 Juni. Lan kemungkinan kita sarengan badhe ngibadah wonten ing gedung gereja, kita badhe serentak seluruh Kabupaten Sleman menika ngibadah ing tanggal 5 Juli. Lan kalau tansah berharap ngoten nggih Bapak Ibu lan para sedherek sabar. Awit menawi kita ugi ngibadah wonten ing gereja, kita kedah mentaati menapa ingkang dados protokol kesehatan ingkang sampun dipun tetepaken dening pemerintah. Kados ibadah kedah ngangge masker, jaga jarak, harus cuci tangan sebelum masuk ke gedung, kemudian harus tidak banyak mengumpulkan orang, dados maksimal yang berada di gedung adalah 30% dari kapasitas gedung. Lan sak sampunipun pangibadah ugi mboten angsal kumpul-kumpul ananging kedah langsung ngoten nggih dados wonten protokol ingkang kedah dipun taati. Lan sumuga kita sareng ndedonga supados pandemi menika saestu saged cepat berlalu. Lan sumuga ing ngenjang menika kita sesarengan badhe ngegilut sabdanipun Gusti ingkang sampun kita waos lan ugi sampun dipun waos dening anak Naomi lan tema ingkang badhe kita gumuli inggih menika panggilan untuk merawat ciptaan. Menawi kita waos wonten ing kitab Purwaning dumadi kathah ingkang mangertosi ngoten nggih, kathah ingkang memahami menawi kejadian setunggal menika nyariosaken babagan penciptaan saking Allah. Allah menciptakan dunia dan isinya. Menawi ing sekolah minggu kita dipun wulang bab urut-urutan penciptaan saking Allah. Kalau mboten badhe ngambali menapa ingkang sampun dipun wucalaken dening guru sekolah minggu. Awit kalau pitados Bapak Ibu lan para sederek sampun apal urutan penciptaan. Kalau badhe ngetingalaken menawi panggilan tiang pitados menika saestu panggilan kangge martosaken kabar kebingahan. Saya tidak memperlihatkan bahwa panggilan orang percaya, panggilan pengikut Kristus adalah mengabarkan kabar sukacita. Lan menawi kasebat kabar kabingahan tentunipun kathah ingkang nggadhahi pemanggih
Menawi kabar bingah menika dipun mangertosi bab kawilujengan ingkang sampun dipun paringaken Gusti Allah langkungi Yesus kanthi sedo lan wungu malih kangge nebus daya dosa kita. Amin menika nggih. Saestu pemanggih menika leres 100%. Ananging babakan kawilujengan utawi keselamatan menika boten namung babakan keselamatan utawi kawilujengan ingkang wonten ing masa depan atau keselamatan kekal. Ananging ugi kawilujengan ing mangsa samangke atau keselamatan saat sekarang. Keselamatan untuk anak cucu kita. Sumangga kita gatosaken situasi wonten ing donya samangke. Mari kita lihat situasi dunia saat ini. Polusi, kadar polusi dunia ingkang saestu ndadosaken kawatos. Polusi dunia membuat kita khawatir. Banyu segara ingkang wonten ing pesisir kulon atau pesisir kilon menika naik wonten ing daratan. Kados wonten ing Pekalongan, kados wonten ing Semarang, Jakarta lan daerah pesisir-pesisir sanesipun. Saestu menika ndadosaken boten namung persoalan ekologi ananging ugi dados persoalan sosial, persoalan ekonomi lan ugi persoalan budaya. Kebakaran alas utawi kebakaran hutan ingkang dadosaken ugi banyak tanaman yang mati, ugi saged dadosaken banjir lan saged dadosaken longsor lan wonten ing kathah panggenan daerah-daerah ing sejatosipun boten rawan banjir awit kathah penebangan liar, kathah kebakaran hutan ingkang dipun sengaja dadosaken daerah menika ugi samangke rawan banjir. Lan contoh ingkang enggal nggih menika pandemi COVID-19 menika inggih saestu menunjukkan kepada kita semua bahwa situasi dunia saat ini sebenarnya menjadi tidak nyaman. Banyak orang yang menjadi mati sia-sia karena peristiwa-peristiwa itu. Bumi ingkang sejatosipun dados rumah hunian bersama, dados tempat di mana umat manusia hidup menjadi tempat hunian ingkang mriyatosaken sanget. Kathah persoalan-persoalan ekologis, kathah persoalan-persoalan kerusakan alam ini lan sejatosipun menika awit keserakanipun umat manusia. Persoalan-persoalan kerusakan alam itu memang banyak sekali disebabkan oleh keserakahan umat manusia. Lan ugi persoalan-persoalan relasi ngoten nggih ingkang dadosaken relasi antar umat manusia ingkang ugi saged ngrisakaken kathah tatanan persaingan ingkang saestu ketat sanget lan persainganipun ngantos mboten sehat lan saged dados persaingan ingkang berujung maut menika ugi dadosaken situasi kondisi bumi kita sebagai rumah hunian bersama umat manusia menika saestu mboten saged nyaman malih. Lan pitakenipun di mana keselamatan yang terus kita wartakan? Apakah kita hanya sekedar mewartakan keselamatan yang ada di sana ataukah kita juga mau menyadari bahwa keselamatan itu juga terjadi di sini dan juga yang akan datang? Wasoan kitab suci engjang menika sejatosipun ngemutaken kita malih menawi tanggung jawab kita menika mboten namung beto tiang-tiang mlebet kratoning swarga ananging ugi nggadahi tanggung jawab kangge ngrimat menapa ingkang sampun dipun ciptakaken oleh dening Gusti Allah.
Tiang Kristen langkung remen ngrembak babakan swarga, babakan antikris 666 nggih, babakan basa enggal utawi basa roh lan babakan ingkang sifatipun rohani. Waosan ing kitab Kejadian menika boten namung urut-urutanipun penciptaan, ananging gadhahi mandat utawi tugas kangge tiyang pitados. Hartosipun tiyang pitados ugi gadhahi panggilan untuk merawat ciptaan. Waosan kita injang menika ngetingalaken ingkang sepisan nggih menika mandat budaya menika nggih biasanipun disebut utawi mandat kuasa untuk menata, merawat dan menjaga ciptaan. Kejadian 1 ayat 28. Wonten ing taun 1970 wonten tuduhan saking sejarawan Sekolah Supe asmanipun ingkang menuduh bahwa kekristenan menika menjadi penyumbang terbesar kerusakan lingkungan karena menganggap bahwa manusia berkuasa dan berhak menaklukkan bumi menika. Lan menika wonten ing Kejadian 1 ayat 28. Telukno, taklukanlah lan kuasanono utawi kuasailah. Tuduhan menika sejatosipun boten leres nggih, awit sedaya agama menika ugi bertanggung jawab kangge kerusakan wonten ing bumi. Menawi kita gatosaken wonten ing Cina menika umat Kristen boten terlalu kathah nggih. Ten Afrika Utara ugi sami umat Kristen ugi boten kathah ananging penggundulan hutan ten Afrika Utara samangke saestu parah lan boten wonten hutan malih. Keserakahan lan ketamakan ndadosaken menungso menika supe menawi tugas menguasai menika boten ateges menindas napa malih menghancurkan ciptaan. Awit menawi kita gatosaken Allah menika nyiptakaken bumi lan sedaya isinipun menika kanthi sae becik prayoga. Tapi wonten ing bahasa aslinipun top. Kita saged ningali wonten ing ayat sekawan, sedasa, 12, 17, 21, 24 lan 31. Pernyataan Allah menika yang menyatakan bahwa ciptaannya itu baik, sungguh indah, sungguh mempesona. Allah menika saestu puas dengan ciptaannya. Dan bukankah keindahan tersebut membuat kita seharusnya hidup dalam ketakjuban atau keterpesonaan gitu ya, atau kekaguman. Nanging dunia modern samangke asring menawarkan lan ndadosaken kita menika susah untuk mengagumi keindahan alam. Kewajuan zaman menika asring mengorbankan alam. Ingkang alamiah menika dipun wastani ketinggalan zaman. Kathah tiyang yang remen keindahan ingkang sifatipun menika buatan utawi artifisial. Lan walhasil persoalan menika ndadosaken menungso boten saged ningali malih menawi alam ciptaanipun Gusti menika kedah dipun tata, kedah dipun rawat, kedah dipun jagi, boten dipun rusak kangge memuaskan nafsu ekonomi, kekayaan ngoten nggih. Nafsu sosial untuk berkuasa lan ugi politik untuk menguasai yang lain. Dados kemajuan zaman menika asring dadosaken alam menika dados korban. Tugas untuk menata, merawat lan menjaga dipun supeaken. Tugas kangge jagi alam menika supados tansah becik lan prayogi. Menika kedahipun menungso menghormati alam sebagai bagian dari kehidupan manusia. Alam itu bukan di luar kehidupan kita, tapi ada bersama-sama dengan kita.
persoalan-persoalan lingkungan lan pandemi COVID-19 menika semakin menunjukkan kepada kita bahwa seharusnya kita ini merawat dan menjaga alam supaya tidak rusak dan tercemar. Sebab menawi alam menika sampun rusak lan tercemar, ingkang rugi nggih manungsa piyambak. Ingkang rugi menika anak cucu kita. Banjir, tanah longsor, pandemi saestu ndadosaken manungsa menika terancam gesangipun. Dados perintah nguwaosi lan nelukaken menika kedah dipun maknai nggih menika tanggung jawab supados ngrimat lan jagi alam. Ya, kita diberi hak untuk menguasai tetapi bukan memiliki. Kita diberi hak untuk menjaga, merawat, tidak hanya mengeksploitasi, tidak hanya jangan merusak, tetapi menjaga dan merawatnya. Menika ingkang kaping kepisan, ingkang kaping kalih. Kita kedah merawat relasi antar manusia. Salah satunggaling karusakan alam menika ugi dipun sebabaken dening perang modern. Hiroshima lan Nagasaki menika dados saksinipun, dados bukti daerah menika dados daerah ingkang rusak lan berbahaya. Awit jatuhnya bom hidrogen wonten ing Hiroshima lan Nagasaki. Lan menika dipun wiwiti relasi antar manusia ingkang boten melampah kanthi sae. Nafsu kangge nguwaosi bangsa sanes ndadosaken perang ingkang merusak lan merugikan umat manusia lan ngrisak alam ugi. Manungsa menika dipun ciptakaken Allah miturut gambar lan rupa Allah. Wonten ing ayat 28 menika menunjukkan Allah berkata, marilah kita membuat manusia di dalam gambar kita dan serupa kita. Imago Dei. Artinya manusia di hadapan Allah menika nggadhahi status ingkang sami. Tidak ada ras, tidak ada suku, tidak ada agama dan golongan yang lebih unggul. Sedaya menika sami dipun ciptaken dening Allah piyambak. Raos unggul awit rumaos rasipun lebih unggul, sukunya lebih hebat, agamanya lebih hebat, golongannya lebih tinggi. Menika ndadosaken manungsa ngremehaken tiang sanes lan saged menindas tiang sanes. Kasus-kasus yang baru saja terjadi misalnya di Amerika adalah contoh-contoh di mana manusia meremehkan ras lain, suku lain. Lan kathah sejarah kehidupan umat manusia ingkang ndadosaken kerusakan alam lan ugi kerusakan kehidupan umat manusia awit rumaos rasipun, awit rumaos sukunipun, awit rumaos bangsanipun, awit rumaos agamanipun menika ingkang paling unggul. Lan ugi boten wonten gender ingkang lebih unggul. Asring tiang kakung atau laki-laki menika rumaos unggul dibandingkan tiang estri utawi wadon. Lan raos menika ugi ndadosaken banyak terjadinya kekerasan yang berbasis gender. Baik pria dan wanita itu sejajar. Tidak benar kalau laki-laki itu lebih unggul dari wanita. Dan begitu pula sebaliknya. Dan gereja kedah berani memulai kesetaraan tersebut. Laki-laki tidak lebih unggul dan tidak lebih rendah dari wanita. Begitu pula sebaliknya. Semua setara dan sejajar. Karena segambar dan serupa dengan Allah. Allah menciptakan manusia. Bahasa aslinya ha Adam. Ada kata ha. Dan menunjuk kepada manusia. Bahwa Allah menciptakan manusia itu laki-laki dan perempuan. Pria mempunyai kelebihan yang melengkapi wanita. Sebaliknya wanita juga mempunyai kelebihan yang melengkapi pria.
Artosipun Bapak Ibu, sumuga kita raos-raosaken malih menawi Gusti Allah menika nyiptakaken menungso menika setara sejajar. Boten wonten ras, agama, suku, golongan yang lebih unggul. Begitu pula tidak ada gender yang lebih unggul. Semua sama di hadapan Allah. Persoalan-persoalan lebih unggul ini seringkali menjadikan persoalan rusaknya relasi. Relasi dengan sesama manusia ataupun relasi dengan alam. Karena ketika gesekan antar umat manusia ini begitu besar, yang dirugikan juga manusia sendiri dan juga alam. Bapak Ibu lan para sedherek, sumangga kita dipun emotaken malih nginjang menika menawi panggilan untuk merawat ciptaan Allah menika saestu tanggung jawab dari umat manusia, tanggung jawab umat percaya merawat, menata dan menjaga keutuhan ciptaan Allah. Pandemi COVID-19 menika sakwetahipun seluruhnya menunjukkan kepada kita bahwa manusia ketika tidak bisa berdamai dengan alam, justru yang rugi adalah manusia sendiri. Ketika alam sudah mulai berontak karena ulah manusia, manusia yang akan mengalami kerugian. Sekali lagi, kita diajar untuk merawat, menjaga. Kita menguasai bukan untuk menindas, tetapi untuk menata. Tanggung jawab untuk menciptakan harmoni. Sehingga alam tempat dunia kita ini tidak semakin rusak. Dan anak cucu kita ugi saged menikmati indahnya ciptaan dari Allah. Gusti Yesus berkahi kita sedaya. Amin. Kita ndedonga. Duh Gusti Allah, pangandika paduka ing wanci enjang menika ngemutaken kawula menawi saestu kawula nggadahi tanggung jawab kangge merawat, menjaga, menata ciptaanmu yang begitu baik dan begitu indah serta mempesona. Semoga Gusti Roh Paduka ingkang suci ingkang tansah ngemutaken kawula sedaya supados kawula nggadahi semangat untuk terus menata, menjaga dan merawat ciptaanmu. Baik relasi kami dengan alam, relasi kami dengan alam ketika kami bisa menghormati alam, ketika kami bisa merawat dan menjaganya. Begitu pula relasi kami dengan orang-orang yang lain. Kami sadar menawi kami adalah ciptaanmu. Kami sama di hadapanmu ya Tuhan. Matur nuwun Gusti, matur nuwun. Enjang menika paduka sampun ngemutaken kawula. Wonten ing Gusti kalau Yesus Kristus kalau ndedonga. Amin. Bapak Ibu lan para sederek, sesarengan kalian pasamuan ing pundi panggenan kita badhe nglesanaken menapa ingkang dados pengaken iman kita. Inggih menika pengaken pitados rasuli. Setunggal kalau pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa ingkang nitaken langit kalian bumi. Kalih inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula. 3 ingkang kabubutaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Sekawan ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi sedo lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Gangsal ing 3 dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pecah. 6 lajeng sumengko dhateng swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. 7 saking riku inggih badhe ngirahipun ngadili tiang yang gesang kalian ingkang pecah. 8 kalau pitados dhateng Roh Suci. 9 kalau pitados wontenipun pasamuan Kristen. Setunggal ingkang suci sarta wratin inggih patunggilanipun para suci. Sedasa punapa dene pangapuntening dosa. 11 tanginipun raga. 12 sarta gesang langgeng. Amin. Gereja Prasasat Baita. Semoga kita ngidungaken kidung 311.
Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, pangibadah sampun rampung lan sesarengan kita badhe mungkasi pangibadah kita ing wanci enjang menika lan sarengan ugi kita badhe nampeni berkahipun Gusti. Sih rahmatipun Gusti Yesus Kristus lan sihipun Allah tuwin patunggalanipun Roh Suci wonten ing kita sapasamuan. Amin.